Nang gapo? Nanggep endi rek? Oh, ngadep iki. Halo, Mak. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur suwun sedaya dumateng para rawuh sekalian, para bapak ibu-ibu, utamane para tamu ingkang kinurmatan, sugeng pepanggihan kalih wong ganteng supali. Gantengnya uleng-ulengan sampai kayak budeng. Kali ini saya hadir di tengah-tengah masyarakat asinan. Asinan. Maunya legi terus tidak segoro, terus asin. Saya diputus ya. Ayo kok iso. Mas, sampean gedekno sak triplek. Deket nang jeding ya. Hati-hati nek emak bek nang jeding ape ndodok gak sida. Lu ono supali. Dalu niki sesarengan kalian Satrio Pamor. Sinten ingkang badhe nyuwun lelagon gending campursari niki adalah salah satu musik alternatif yang bisa melayani berbagai macam jenis aliran musik. Aliran dangdut, kroncong, campursari, pop, aliran listrik napa nggih saged. Mergo sing gitar iku sering kesetrum. Sing biasane kepethuk cak supali nduk kaset-kaset. Delok TV. Nek delok TV, delok kaset gak tapek jelas. Sakniki langsung ditekakaken wonten mriki, cek ro jelase praene supali ganteng opo eleh. Ternyata mangro gak metu aku rek. Sampe niku cek jelas. Nek biasa ndelok ndek kaset, ndek TV, kedang-dangan layar monitor, layar kaca, iku iso mbujuk mergo kenek sorote kamera kalih lampu. Tapi bengi niki bertatap muka langsung, wonge elek apa ganteng sampean suruh jelas. Nek ganteng ya cek ketok gantenge, nek elek cek ketok eleke. Ternyata Mak, kula niki elek ta, Mak? Kok sedengan ya apa sih? Kon tambah pelecehan iki. Tumon elek ta ganteng kok sedengan iki. Rasamu gawe kopi apa ya, itu lagi ya wis sedengan. Wong ngene kok sedengan iki lho. Potonganmu kaya boboho. Mboten usah sungkan-sungkan, mboten usah isin-isin. Utamane tamu ingkang wonten meja kursi, hidangan sedaya niki kagem panjenengan, mboten usah sungkan-sungkan. Sak enteni monggo dipun dahar pancen kabeh kangge panjenengan. Niate bengi niki duwe gawe gak kanggo awake dhewe tapi kanggo nyenengno wong akeh, mulai keluarga, dulur, tangga, sahabat dekat dan jauh niki dihibur. Bondone ngeten niki jutaan, nikmate mboten dipek dhewe tapi nikmate didumung sak menten katai. Muga-muga sing nanggap seneng, sing ditanggapaken nggih seneng, sing ditanggap ya melok seneng. Allahumma supali ben teko memenuhi panggilan mriki. Ternyata supali niku wonge kok sik ta karepe gak ngono. Supali niku ternyata wonge gak du wonge en koyok te mambu ke koyok tel
kebacut kok. Lah nek aku ruwet teko kene diwirang-wirang nang ngene iki lho. Endi sing nanggap iki rek? Tiba sampean nekaken kula terima kula ning dikengen elek-elek ta mriki ya. Gak apa-apa wong elek-elekku dhewe. Ndek-ndekku dhewe. Mas elek ya rai-raiku dhewe. Duduk rai. Lah kok pancet aku ae sih. Mestine rai ku ngono lho rek. Elek ya raiku, duduk rai. Aku maneh sih ae. Eta. Mugi-mugi ingkang kagungan hajat adik ingkang dipun sunataken dados anak ingkang soleh ngabekti dumateng bapak kelawan ibune cerdas pinter sekolahe mituhu manut wonten perintah agamane berbakti dan berguna manfaat bagi nusa dan bangsa. Allahumma bapak ibune nggih mugi-mugi tetep dados keluarga ingkang sakinah mawadah waroh. Nah, Allahumma kulong kene iki mboten katik jam-jaman ngibur ten mriki kula pun komitmen pokoke mboten kula kei cak jam rong jam iku wis kuna pokoke kula ngen ngibur mriki sak kesele. Setuju? Sak kesele setuju? Alhamdulillah sakrene kula pun kesel. Jare setuju. Sak kesele. Iki guyu gak ana suarane blas. Guyu ku sing banter ning koyo kancane kok lho ning. Wah ha ha ngono sampean. Engko gak ana suarane kono, awas lho terus lho. Dedeke nek diukur tak supalen niku mboten tapek dukur, Mak. Umpama sak meter lho mbok jangkep mbok gak. Tapi masalah deg-deg dukur ndek niku pun citake sing gawe urip, citake Gusti Allah. Masih kula jane lahir nggih kepengin dadi wong sing gedhe dukur. Umpama roh nek kaya ngeten biyen nggih kula mboten gelem. Umpama lahir ya kepengin dadi lahir wong lanang sing ganteng. Tapi alhamdulillah dikek rupa kaya ngene ya disyukuri mawon nggih ya. Wong ganteng-ganteng kudune terima kasih karo wong sing elek-elek. Nek gak ana wong elek-elek gak iso ganteng sampean. Nek aku jejer Aril, ganteng di Aril Mbak Supali. Sebab Aril jejer Supali. Tapi nek Supali jejer Tukul padha eleke. Loh, Tuk, lho kene ana anake Tukul lah. Tapi nggih pun enak-enak lho Pak Bu, dadi wong ganteng. Wong ganteng niku cadangane neraka. Wong elek cadangane swarga. Mergo wong ganteng-ganteng niku biasane nek wis ganteng gendakane akeh. Mengobral cinta kesana kemari, janji menipu cewek A, cewek B, cewek C. Mengobral cinta, pengkhianat cinta, neraka. Ning nek elek-elek kaya ngene iki sapa sing arep? Pedes lho gak doyan. Wong ganteng niku cedhek kali musibah. Aril ganteng musibah nggih. Tapi elek barokah. Tukul ku elek barokah. Sogeh Supali elek barokah. Yamene wis entuk kaya 20 juta lho. Barokah. Masih rupane elek koyok manuk gemek tapi bojoku lo koyok manuk hara. Ya iki lho wong nek gelem nikmati syukure Gusti Allah masyaallah mensyukuri nikmati Allah luar biasa. Kula dikek dedek ndek kula syukuri rupa elek disyukuri. Alhamdulillah Tuhan memberikan saya rezeki yang lebih berupa istri yang cantik bagaikan manuk hara. Waduh. Duk kene ya, gak level. Pemane penyanyi-penyanyi sing metu mangga, nggonku lho petang kerdus e ono.
Iki ya sing ngamping-ngamping ke lapang ya. Iki ayu nek iki. Iya. Anane ayu mergo wedok. Cak Supali nek sampean niku wonge ndek terus bojo sampean koyo manuhara berarti lak dukur. Nggih. Bojo kula niku dukur dedeke 178. Ngene lho. Siki ya umpama ngene mbek ngene iki. Iku ya gayuk-gayuk tuna ngono. Ngranggeh-ngranggeh. Kok iso takok gak gaduk ya apa sih? Cuman kok kemeruh ngono sih modele. Gaduk gak gaduk lah urusanku ah. Masa urusan peno. Cilik, gede, lemu, kuru, ndek dhuwur niku pancen nek secara fisik mboten serasi, Mak. Tapi sing dadekaken serasine rumah tangga niku mboten mergo dedeke, mboten mergo rupane, mergo saka atine. Kula niku tipe pria yang sangat setia. Diberikan wajah yang jelek, tapi hati saya bagaikan Nabi Yusuf. Nek wajah iki wajah Bilal. Tukang muadzin, tukang adzan. Mangkane kula nek adzan niku enak kaya Bilal. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Luar biasa kula adzan. Biasa niki Masjid Mujahidin Surabaya nek maghrib liwat TVRI niku adzane ngoten niku. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sampeyan roh adane Trans TV. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Trans TV. Sampeyan gak roh adane RCTI sampeyan. Kayak wong nyurung truk. Lho temenan. Kayak gak tapek niat ngono. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tapi sing paling enak iku masalah adane wong ngasinan lek waya subuh temenan. Kula tau tanggapan teng ngene mriki lho jurang kuping. Menawa mule liwat mriki subuh sing adan lho kuwi enak. Rada-rada ngantuk tapi. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ngantuk ambek speakere bengong. Allah. Eling-eling subuh kula mampir melok jamaah teng mriki masalah luar biasa masa subuh teng mriki jamaah papat. Sing tuwek loro. Ten pundi nak, Mak? Subuh ana. Ngajeng nggih Mak ngono iku wis mburi pret pret pret. Lah napa Mak kok muni mawon lalah Nak tembokane pun protol. Ya ampun subhanallah. Sing tuwek-tuwek gendong sing enom, sing tuwek-tuwek njalukno pangapura sing enom, muga-muga sing enom ibadahe tetep iso luar biasa. Salate limang waktu aja sampe bolong. Ben poso dilaksanakno, bayar zakat, nek duwe rezeki luweh, muga-muga iso tindak ana ing tanah suci Mekah Madinah, nunaikan rukun Islam yang kelima, naik haji. Koyokku kuro ya, Rek. Kok koyok kuro ya? Nyanyi dhisik, monggo Mas, musike Mas. Njaluk lagu sing enak, Mas. D minor. Duh. Saudara, kali ini kalau tadi sudah ada Lilin Herlina. Kulo wau jane tekone merodok sore, mboten terlalu bengi, temriku wau lho enten orkes napa palapa. Macete luar biasa, tendo Mas nggih enten orkes. Nggih macet. Ten ngene mriku wau nggih enten orkes palapa.
mangkane macet. Alhamdulillah saniki pun lancar. Sing tepuk tangan tak dongakno panjang umur murah rezeki. Sing gak gelem tepuk tangan tak dongakno akeh utangi. Mula nek kepengin selamat kata rezekine bebas dari utang-utangnya, tepuk tangan sekali lagi. Oh, ketara wedi gak diutang. Mang gak tepuk tangan. Bareng dine utangnya akeh terus. Iya, tepuk tangan aku. Sinten sing utangi kata sampean ngajung? Duh, mboten kula sauri. Kula kei resep donga supaya utangi nang cepet lunas. Sinten sing utang akeh? Wis nggih, sinten sing gak ada utang? Sampean Zoro telu gak wani ngene tok ngene pun sinten-sinten mawon niki kula kek donga supaya sing duwe utang cepet nang lunas. Dongane gampang. Bismillahirrahmanirrahim. Niat insun nyaur utang mulai meni sampai cicil. Insya Allah cepet terlunasi. Konsep wong kepingin utangi ndang lunas niku gampang. Pokok niat batine gelem nyaur. Ojo kok utang jutaan, utang 10.000 wae nek niat batine gak ono nyaur, insya Allah masih sampai kiamat gak bakal nyaur. Tapi nek niat batine duwe tanggung jawab, rumangsa duwe utang masih jutaan, insya Allah bakal tepat terlunasi. Percaya? Wos musik entek banget sik joget ae. Kaso kaya wedhus ya. Senengane joget tak caping gunung. Lah apa? Caping gunung iki termasuk selawas. Sing anyar. Mbok sing anyar. Kayong racun kon sing joget. Aku dadi apa? Dadi racun. Penari latar. Jojo. Sinta Jojo. Tak rangkep. Dirangkep. Sintae tangan tengen, Jojoe tangan kiwa. Mas, di minor mas. Durung sejajal kok. Ayo goblok sing enak kene. Ngarep maju tengah. Hop. Dasar kau keong gerak baru kenal ngajak ke tidur. Kok enggak esok panas santun. Aku anggap aku ayam kampung. Aku rayu diriku, kau towel diriku, kau peluk diriku. Hai, tak mau malu, buat basa-basi kau ngajak happy-happy. Hai, takut sekali, tanpa basa-basi kau ngajak happy-happy. Macan ya ya apa tuh menteri macan dijejek sampai numplek gitu kok. Trio macan itu ayu-ayu wedok telu. Iya kan itu duduk trio macan apa trio garangan wong potong ngamuk kayak cendet ngono kok iso wong joget trio macan dijejek sampai utah. Gak ada trio macan telu. Lah kon ngomong trio macan. Sopo mulu trio macan? Lah iku mang bergoyang sing enak. Potong kamu koyo garangan. Kon koyo pedet. Ya kon iki koyo luwak. Ya meweli arek iki rek. Ya kon koyo keong racun.
kon kaya ketek kon bekecot kon kaya celeng kon kaya codot kon kaya kebon binatang kon kaya wis entek kon entek kebon binatang wis bekewane semut yo nduk kono mulut buka kemut matamu mencolot lihat body semut kato emlorot kopo itu kok anggap aku gaplek mentang-mentang toge anggap aku gaplek sorry cek burung kawin kok wis legrek sorry mu kaya garap bebekmu sorry cot supali kakean cocot nyanyi keong racun kok elek-elek kancane sorry black wong iki kaya black sorry black wong iki lambene legrek Sorry kong supali pokoknya bengkong Sorry tek supali gak iso melek Sorry cek supali matane wabape mambu tebon lelapa aku si katan kok si jajal lho gak abakmu dhewe paling gak heeh cucak rowo lho cucak rowo sing sak pira nadane cucak rowo tangkat e kon dhuwur ae iso tak gak nyanyi apa kene iku mbuh nyanyi mbuh gak nyanyi tak gak aku coba nyanyi apa cucak rowo kon tu mon ana penyanyi sludur-sludur ngene iku carane ya apa penyanyi ku penyanyi disiarno sik siarno ana kon MC-ne penyanyi kok cukup mic disiarno sik saudara-saudara aduh siarno sing enak. Iya. Saudara, kalau tadi Anda bisa berjalan ke arah barat di kawasan sana ada orkes rock dangdut Palapa dari kota Surabaya Sidoarjo. Kalau kemarin di Taman Remaja ada Monata dan juga ada Sera. Kali ini bukan Monata, bukan Palapa ataupun Sera, Satrio Pamor bersama. Sopo iki jenenge? Kon njajen sapa? Jambul Nada. Nah, penyanyi jenenge Jambul. Teko lahir ya kemang jenengku Jambul kok. Penyanyi ku sing apik Sodit Broden Agung Jambul. Iku teko lahir jenengku Jambul kok iso. Seje nek iki. Sopo? Ahmad Subali bin Sawaun. Nek simpangan kambe awakmu kon dilili-lili. Kok kon dilili-lili? Limu sapira? Wis. Lah ya urusanku sih mesok urusanmu. Lah ya jenengmu lo sapiro lili. Nyanyi tak gak? Iya lili. Ngecemes ae. Penyanyi kok ngecemes. Lili. Kalau di Palapa ada Lilin Herlina. Juga ada Luciana Safara, Bodrin dan kita sambut yang satu ini. Penyanyi pendatang baru yang punya papan triplek. Siapakah dia? Papan atas. Lha apa papan triplek iki kok iso? Papan atas nek penyanyine terkenal, kok gurung terkenal papan randu. Ya papan atas ngono lho, setengah atas ngono. Bukan Broden ataupun Sode, kita panggil Jambul. Kok gak enak blas ngono lho. Jambul. Lah ngono lha apa Jambul?
Namanya jenengmu elek kok. Elek tapi kan manis. Tambah ana sing rada apik lho. Cak jambul nada saing kotir. Oh ya apik. Baik, sambut saja artis pendatang baru, Jambul Nada Zain Qadir. Zain Qadir. Qadiran. Sapa wong tuwek diombak gak katokan ya opo sing ngene. Nyanyi iso tagak kon niku. Gedhe goblok badokane tok petang kintal. Jamane, jamane, jamane dan meneng aja tak deloke. Wong tuwa rapi perawan. Ala ngono se. Perawane wis metu rambute. Iku perawan tak ketek. Arek nek mari nglairno jek bayi protot tak metu rambute bareng wis perawan metu rambute no. Gak bayi ya metu rambute. Perawane yen bengi nangis sae amarga wedi manuke sing gedhe karo manuke manukku dhewe sapira gedene. Nek ngono aku kepengen roh rupane. Nek kepengen roh ayo nyang buri tak dudui fotokopine. Diawur ae. Ojo aku. Awakmu iso apa? Aku tak takon awakmu. Takon aku manuk sembarang tak jawab. Ojo manukmu, ojo manukku, liyane. Manuke sapa enake? Okay. Sing gitar, sing musik, pemusik ae. Sing musik. Sing gitar. Sing gitar di, sing gitar. Ulo, iku ana tak gawe dolinan gak muring-muring. Gak. Iku gitar sing tengah, sing pinggir kelor ke bas. Sing pinggir kidul. Manukmu tak nggo dolinan gak nesu. Manuk sapa? Sing urgen, sing gitar apa sing ngebas? Sing gitar sik. Sing gitar. Yo. Manuke, manuke nek sing gitar. Ayo jajal. Kon iki temen ta kon iki? Kon iso gak jawab kok iso nek disawat gitar mbok lho ya. Ora wonge oleh-oleh. Manuke nggo dolinan oleh. Kon tanggung jawab, Pak. Manuk tanggung jawab kok iso. Manuke ngene anu ngaploke dhewe ya, agak menawa lho. Gak muring-muring ya. Gak iso. Ora kadane ngene-ngene kok. Manuke, manuke ya sing gitar. Temen iki. Iya, iso, iso. Manuke sing gitar mul kok rodok mekar. Nek bengi senengane turu latar. Karo sing wedok manuke mah bengi dicakar. Lah apa sing wedok kok nyakar manuke sing gitar iku so. Apa wong ngantuk. Sing ndi enak sing ndi sing gak muring-muringan lho sing gak. Terserah. Sing ngebas kena, sing urgen kena. Sing ngebas, sing ngebas. Oh gak apa-apa. Iya nek no. Manuke ya sing ngebas. Gak apa-apa. Manuke sing ngebas pancen seger waras. Dene bengi awake ongkep tuku kipas. Sayang sedidik ndase rada bundas. Manuke sing ngebas ndase bundas. Wis aja sing ngebas. Sing kelo sing nyekel dawa kaya kotak ya. Urgen. Sing urgen gak muring-muring. Okay. Iso temen ya. Amakmu iso temen, kudu iso lho. Apa kon tanggung jawab pun. Aku manuke tukang urgen. Tukang urgen manuke rada ngeden. Nek bengi dikum banyu santen. Sayang sedidik nek bengi lara mejen. Manuke sing urgen mejen. Aja sing ngojen sing sik. Sing ketepung. Endi sing ketepung? Iku sing ketepung diingkluk ae. Ngono. Gak uk monggo ae, monggo ta. Kono aja monggo lho ya. Sing ketepung ya. Iku sing ngebas kadung bundas lho. Awakmu mbolo ketepung lho. Awakmu kudu iso lho ya. Ayo sing ketepung. Gak apa-apa. Manuke tukang ketepung. Ayo.
manuke sing ngetepung kok rodok melembung. Ayo muni gak apa-apa. Senengane nek bengi mangan sego jagung. Sore mang tak inceng ndase rada melentung. Cek, kalau ku guyu ku ngerti ta? Aja sing ngor, aja sing ngetepung, aja nganu wong musik, engko mundak awake dhewe disabotase. Iya. Ayo sing nyuting, sing nyuting. Sing nyuting ya. Kok gambarmu elek. Ora. Anu sing nyuting karo ae karo duneno. Yo, sing ki sing arep ki. Sing arep ki yo. Manuke tukang syuting. Tukang syuting manuke rada miring. Senengane mangan sego garing. Wonge gedhe sayang kok mok sak beting. Manuk sing nyoteng sak beteng. Wis manuk kuwe awak awakmu dhewe ya. Wis manuk kuwe gak apa-apa wis. Gak awakmu ya. Wong kene cek ero. Iya. Manuke cak supali. Manuke supali lucu sekali. Nek bengi dilabur oli. Lucu sekali cuma sak senti. Sak senti. Manuke supali sak senti. Masalah, tiga dondom gak kena. Arah. Arah wedok ro manukmu sak senti langsung melengos. Apa manuk sak senti? Manuk apa? Lah ya manukmu kacer sing ndok omah ya. Kacer rada gede. Kak, iku sing nduk ngarep lawang lho. Iki manuk cipret sing cilik kan. Ranjangan kae lho. Ranjang oh, kegeden. Apa? Cipret. Cipret iki lah ya petunggale manuk nganu apa kae manyar barang nduk ngarep apa. Nyanyi sing enak. Nyanyi sing enak, aku nyanyi, nyanyi dhewe. Njaluk nada. Njaluk nada. Begadang dua. Begadang dua. Iya. Bas karo kendang. Ayo. Tong reng rong reng. Aku melodine. Begadang dua ya. Dule malam minggu. Dulu dulu lilut. Ayo ketepung. Dulu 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 lilut. Kok iso ceret gak ada kopine? Aku mlebu karek cerete tok. Kopine wis entek. Sinden-sinden iki gragas kok. Tekone awake dhewe kembengan. Wedok-wedok setekne kok doyan kopi sih. Aku buka ceret karek cekakike tok. Iki kebacut tok. Aja kulino tak ngono mbok buntel barang. Karek leteke tok. Aku ra uman. Kon kok didhewekno. Karo dhewekno ya. Kon kok digawe wedang. Ora maksud iki ora ceret-ceret enggak melodine suarane cereret-reret. Gak kon pancen nyemoni ceret galo kopine. Cereret-reret. Lah sak moro kok gak kopi kok. Apa mbok gawe adus ta? Karek cekaki etok. Ngene lho. Cereret-reret. Ceret-ceret. Iya galo kopine. Kandhan. Guyon Pak, guyon. Guyon. Aku meneh mlebu rumah sakit perkara gagal rutak. Lha apa? Lah mikmu prakro kayang gasku. Lah kon nyanyi aja malam Senin plus malam Rebo ya apa? Saiki masih wong kene ya ora nemali malam Minggu dinone apa? Malam Senin. Mari malam Senin. Malam Selasa. Mari malam Selasa. Malam Rebo. Lah iya. Malam Kamis geblake bebekmu. Gak ngono lagune. Ya apa? Ngene lho rungokno. Apa artinya malam Minggu? Bagi orang yang tidak mampu. Weh ngono ya ya ya. Mau ke pesta malam Selasa. Akhirnya nongkrong malam Rabu. Dek melok kesertum. Malam Kemis ayo enak e budal ngemis. Malam Jumat iki sekarat. Malam setumbokmu di pentung alu. Sik, kau nek gak bisa nyanyi setelah aku. Tak nyanyi sing enak. Nyanyi apa bapakmu? Nedi A minor ya, Mas. A minor. Dan
lore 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 lore. Asep Irama. Oke. Lore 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 lore. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shallamata. Sik tak amin amin amin. Jan nyanyimu lo kapan kok leren? Kula tak donga swara kula kan enak mak ngono lho mak. Ndang diangkat suarane ngono. Wong gak kepen rumo. Pirama kok iso teko nggone adian. Kene bongko Tuhan. Nang ngono lapo nganggo wakbar iki kok iso. Kaya nggone asepira nang nggone tipi-tipi mbiyen iki lho kok iso. Mosok ngono aku mang. Kon kok nganggo adian barang. Iya kok kaya adian ya. Tuhan. Tolonglah hambamu dari sengsara, sengsara karena cinta. Buri-buri awak berneh kan itu gupui aja apa? Ya gak gupui, nyanyi sing enak liane langsung dadi ngono lho, lapo kok iso kan itu entos apa sih kan itu? Nyanyimu ya gak entos, ya enak suaraku lala suaramu ya enak ono nek suaranya sing gwedi nek ya nek suara aja ngalah no aku sopo suaramu? Kan jauh lagu apa? Lagu terus muni osak lambimu tak tok judi, judi judi iya judi apa artinya malam judi? Iku begadang dua mangkok iso lapo kok iso judi ya judi judi menjanjikan kemenangan ajudi menjanjikan amenamenangan ajudi menjanjikan amenamenangan kok iso amenamenangan iki opo sih gak ngono ding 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 jereng judi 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 menjanjikan kemenangan judi iki ku tele sapa lho ana sing gedhe sak gajah bareng rek iki badoke sak pira arek iki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saya jadi apa? Jadi munyuk. Kamu jadi apa? Prok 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 prok. Bantu assalamualaikum ya. Warahmatullahi wabarakatuh. Saya di sini. Wis seru nek kondok kene. Sapa ngarani kondok kebon? Terima kasih. Dikei apa kon terima kasih? Karo sing duwe gawe durung dikei dhuwit. Saya di mana? Ndok kene. Siangkrik iki jane temene. Mak berus kateng ngomong metu durung. Kon iku entos ta gak? Ah rusuhna wis tak culek kene kon ta. Ya bener jambul sih kok aku di mana? Ya ndok kene, mosok lapangan. Meneng wangi ben. Sik Mas efekku kula ngono Mas. Ijinkanlah. Wis ijin. Sing duwe omah wis ijin. Lah pokon melu ijin. Menengo, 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 menengo. Salah. Cek. Cek. Oh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada Bapak yang punya hajat. Yang mana pada malam hari ini mendatangkan saya bersama Cak Supali, saya ucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. B
Bila mana nanti saya salah, saya mohon assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kakean salah. Kiranya bapak-bapak dan ibu-ibu para undangan kami ucapkan assalamualaikum. Waduh. Kakean salam. Duh, wong salam nek akeh ku rezekine ya akeh. Langsung ae para hadirin dan para ibu ngono lho, gak iso kan. Lah iya, salam kok sak bajek. Sing ngrungokno lho slak pegel kakean salam. Awake lemu kakean salam. Lah iya. Mangane petang keranjang. Lah iya. Ngomong salam. Lah iya. Mbok langsung hadirin aduh. Kone yang ngono li wong ngomong. Ngomong arep dadi MC ya kok rusuhi ae. Culek kapok kon. Sing tang nyarno. Aja dirusuhi Mas iki ya kepengin kenalno karo keluarga kene. Lah ya ngono. Wong kene lho kepengin ngru wajahku. Pengen terus suaraku. Iya, suaramu kayak blek. Awakmu wis metu dhisik. Iya. Aku nomor loro, dhek nomor telu durung ngomong blas. Ya ngono, Bol. Tak cek ngomong. Iya, bener. Masih dhek ya kepengin ngomong. Kepengin kenal ngono lho karepe iku. Iya, iya. Cek kenal. Tak idone bosok kon nggo. Soale idumu ya ulah luwuk. Nyanyi serane sing ngentos, serane sing pokro. Gane kon dikek rupeng ganteng kaya aku ngono. Potonganmu kaya genuk utah ngono. Tambahi idap-idapi kon. Sopo ganteng? Ya nek bedhog apik, bedhog jebol iku. Tapi lak manis. Manis sopo? Manis kaya gak tau raup. Manis gak. Aku lho masih adus gak tau raup gak tau. Lah apa? Tapi kan wudu. Mikir. Aku tak nyanyi dhewe, tak siar-siarne dhewe. Mbok langsung hadirin sekalian pun mesti gak iso. Lah iya kate lapo wong MC kok duru. MC sing lungguh jegekel sapa sing ulang takon ono? Sapa sing ulang? Lah awakmu sing ulang. Lho lah aku iki lho takok sapa ngono. Oh tak culek kapok kon nggo. Kaya kono nek gak nunggu. Ono setrume. Mosok ono setrume li? Kadani. Seli, cekelen li. Aku wedi. Iki lho sumpah lho. Iki. Ana setrume li. No, kadani. Mang tak gawe gak ono kok. Ono. Syukur kon. Mendol kena. Lho. Arek jlumpang kena bendul. Halo, halo. Iki ya gak nyetrum iki. Kandhane nyetrum kok. Loh, alon. Loh. Wah, dagelan telu ngrusak mik rasane. Gak layak mik rusak telu perkara awakmu lha apa mbok kenal. Wong nyarno ngono kok nyetrum. Nah opo? Aku kalau tak siaran li gak ada kaitannya kok nah. Awas awas ya, penyanyi jalan penyanyi ketemu tuh penyanyi kasih jalan nyanyinya. Lho mbak panggungnya ini lho mbak. Oh Rono duduk tak kira penyanyi ini. Baiklah Haridin para penonton. Lapo Haridin nih. Baiklah hadirin lah, apa Haridin? Lah iya rumah nota. Kau ngomong Haridin nak sah? Woblok wiku. Hei rumah nota no. Baiklah pala Haridin. Dan ha di tersalah. Ha di rin. Jajal. Baiklah para Haridin. Gouju tak? Ya apa seli? Oh bener-bener tu gouju eh. Ha? Ha. Kosek aku ki wis tuwek aja dulang, tak culek apa kon nggo. Ya coba sih. Wis morak-marik ngemse kok saiki dulang ngene iki wong kenek yo aku didelok wong kenek yo isis. Iya iya. Isin. Lah yo isis terus isin. Baiklah Haridin. Irungmu kaya selop. Aduh. Haridin. Lah sing bener, sing. Ha. Di. Rin. Duduk Haridin. Lah iya. Ha. Di rin ojo Haridin gak leru ha di rin baiklah para Haridin ngono minggir iki tambah goblok muruki
hadirin. Ngene lho. Baiklah para hadirin. Lah lah. Ngene lho. Hadirin. Baiklah nguntal konidin. Mireh tak SMS-ne dhewe. Baiklah para hadirin. Cocok. Lah ya cocok. Rungokno ta. Baiklah para hadirin. Cocok. Sikilku telu. Sikilku telu. Lah masa? Sikilku telu. Sikilku telu. Sikilku telu. Di. Lah iki. Iki sikilku. Sikilku telu. Tak sapa iku mang. Lanang nek iso iki tak sapa anggitmu. Kok nek ketemu ngene gelem dekorasi. Sebel. Oh iya kena dekorasi iki. So jugotos rahimu kapok. Iki niki aja ngedulinan. Iki larang iki. Sandang pangan iku ngono. Iku mau itu gak oleh. Baiklah para penonton yang berbahaya, penonton ya. Penonton matamu ngono kok. Konku. Penonton lah apa penonton iku. Lah iya. Dadi MC goblok ngono kok. Aku kok boleh goblok kan. Wong penonton ne penonton. Padahal aku mung kono pinter lho. Kok oleh gedhemu tok sik kon iki. Lah iya. Gedhemu sak lodruk. Ngomong papat keliru pitulas. Baiklah para penonton. Baiklah para penonton yang berbahaya nonton ulo aku. Berbahagia. Baiklah para penonton yang berbahagia. Cocok. Cocok apa nih bel? Hadirin dan hadirot. Wasapirin kadoem lorot. Hadirin yang terhormat. Kalau kawin harus sunat. Brigden, brigdut, bako legen kelek kecut. Saudara-saudari, katok bedah ngarep buri. Wes nyanyi kena. Boleh tak nyanyi? Nyanyi. Monggo Mas, kasihna lagu India Mas. Baiklah bapak-bapak, Pak, dan baiklah ibu-ibu, Bu. Adik-adik, Dek. Saudara-saudara, Ra. Pemilih-pemilih. Oh, kau wantil aloli. Kau iso nyauteli. Saya malam hari ini akan menyumbangkan suara emas saya. Suara emas telea. Saya perak akan itu. Menyanyikan sebuah lagu dari India judulnya Kuce Dondase. Kutkutahe. Lah iya. Lah apa kuce diasmu iya. Tumpah seae. Di rumah musiknya gitu. Lagu apa sih? Kucek Dondase. India. Tak siarno bahasa. Siarno bahasa India. Biare lo tikene jane wali babat nehi. Mantap sekali. Bulbul apiro tatane pesane acahe. Muten taini tihe. Mere piare tumbar mreco jae. Rupane ayu upili sak jae. Rene menit tanggal selawe kolak tempe asale teko dele. Iya terus wong loro iki kaya kere. Kucih dae. Ding dong ding dong ding dong ding dong ding dong ding dong. Kosek katen nyanyi to swaga iku. Apa arep nyanyi kakan pola. Masalah iso kaya badak. Aku ngebor di swaga. Kalau ayo ngebor kali ku brojul. Ayo. Angkat. Ayo Mas. Ding dong ding dong. Sae yo muskurae rumene janeja sabete tikae amoto mirari ja
kucek tondasi darah si bayi kucek kucek tondasi deng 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 yu mula mune oke turun duk balik asik kemule melorotai tumpah iya lulululul gak ngono goblok Jawa ini kok rusuhan kan? Ya apa Jawa ini? Numpak owai Peng-tororeng Nunggang owai Peng-tororeng Timbang melaku sikile Enak ngocek bae Mendolo matane Tumpak iyae Monggo Mbak, siapa kah? Sini Mbak sayang? Epi, Mbak Epi. Hai Mbak Ifa, Mbak Ifa. Sayang. Mbak Ifa. Kam hier. Kleru sak seretan. Mbak Ifa. Mbak Come Diva, here. Mbak Diva. Mbak Diva. Sing ndi? Kam hier. Oke, okay, kam hier ke sini. Senak kei dalan, Nak. Minor. Monggo Mbak Ifa. Sini sayang, I love you my darling. I love you my darling. Siut motone yuyu ambe motone maling. Walking you, walking you. Apa iku? Nyangking sual karo mlayu. Sepali. Hey. Good morning, good morning, good apa morning. Itu? Selamat pagi. Untumu kuning gak mbok sikati. Ah, mi yudu, mi yudu. Apa iku? Yumi turu gerdu. Potongane kaya sepeda Honda. Hmm. GL Max. Genit langsing mekeh mekeh. Duh. Wong genit langsing kok mekeh mekeh ngawur ae. Apa iku? Iki sing diarani potongan kutilang dapur. Apa artine iku? Kurus tinggi langsing dada padat siap tempur. Oh. Ruwono sesuk tak jak tempur. Nek teko iringan, tapi nek teko mburi kutilang darat. Apa artine? Kurus tinggi langsing dada padat dan rapat. Oh iya iya. Nek teko iringan wis aja dilokno ae. Lho gak sip. Nek teko ngarep. GL Pro. Tapi sodok miring ngene bokongmu kena syutingan. Lah ngene lho. Aduh peranan nduk. Nek teko kene. Awak majune lho. Lah. Niki koyo GL Pro. Apa artine? Genjot langsung protol. Ayam repeli oso. Lagune apa iki? Jangan kemana-mana. Permisa. Bapak-bapak merisa-merisa culek apa culek itu so? Lalu bukan pas mantel ahli culek bahasa India kok diculek barangnya culek siapa? Mpun semerap ngoten lho mas lupa emang lak wis kenalan lho gurung ya? Ala wis unu kok namanya Tulkiem kok Tulkiem? Ngawur cek iki cek SMP kok ngawur masuk ayu ini jenengi Tulkiem cak? Ini kita si SMP SMP sak bayi tabung iki lagak lho iki mergo gawe jare iki apa lho iki lho aku merangsang lho aku nek meteng piye iki SMP mbul SMP loh. Mestine ya kuliah lho diamong kok iki SMP SMP lho SMP lha iki bener awakmu arek iki ngono wis studi kon roh artine studi apa mangan soto campur wedi SMP SMP ngerti SMP apa? Sampun manak pisan oh ini SMP kok mbok pisan mbok pindho esek pisan kok pisan dadi SMP sampun manak pisan mari ngono SMP maneh sampun manak pindho mantun ngoten SMA opo SMA sampun manak akeh mulakno SMN terakhir sampun manak nrecel. Gak, biyen iki prawane aku apal iki. Coba Mbak sampean mlampah, Mbak. Titik, Mbak. Mlampah titik. Sampean mlampah. Mlaku tok, mlaku tok, Mbak. Mlampah, mlampah monggo. Oh, ya wis gak prawan lah. Lho, kok roh? Kok roh apa? Tengerane apa? Lah sampean manak pisan mang apa? Oh iya. Nek prawan mlakune kak iki rapet. Ya apa? Perketet, perketet, perketet menjaga kewanitaan. Jaga kewanitaan. Nek duwe anak siji wis gak patek rapet. Ya apa? Ngene ngene anake lho. Iku yang dua anak siji melakuni ngene anak dua anak loro
Loro situ digendong situ dirang digandeng mlakune ngene. Anak loro. Anake 7. Anake misale 30. Wis gak mlaku wis ngene ae. Anak kok sampe 30. Baiklah Haridin para penak. Haridan Haridin. Iki kok igit-igiten ambek aku iki. Monggo iki lakone wayang apik. Lho lakone wayang apik. Kula informasi akan dhisik. Nah, informasi. Mas dalang iki gak koyok dalang-dalang liyane. Nah. Paling nek wayang lak gawe lakon apa biasae? Lahire Gatotkaca. Lahire Gatotkaca. Tapi bengi niki mboten arek cilik-cilik mesti seneng lakone wayang niki gawe lakon Lahire Upin dan Ipin. Wah, lho. Enek ta? Lakon wayang kok Ipin dan Upin. Eh. Nggih, untuk menyingkat waktu langsung saja matur suwun Mbak Sakera. Nah. Mbak Iva. Heeh, wektale sampun dalu matur suwun ana lurang luwi. Lo salah luputi nyuwun gunging pangasami lan pangasama dumateng panjenengan sedaya. Yuk kita sambut Satriol Pamor dalum nika. Monggo sesarengan Ki Dalang spektakuler.